lan amriya pitulung sira kabeh kelawan salat lan krana sedune salat iku abot terusane wa innaha lakabiratun kabirah itu besar dadi maknane antep abot ing ngatasé sira kabeh anging ora abot ing ngatasé mukminin kang khosyiin illa alal khosyiin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim tasliman katsiratan abadan mithla dzalika wa alihi ajma'in. Allahu akbar. Ila hadrati al-aliyyil azim. Wa ila hadrati Sayyidina Rasulullah Sayyidina Muhammad bin Abdillah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa baraka wa sallama tasliman wa alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ashabihi wa ansari wa ahli baitihi tahirin radhiyallahu ta'ala anhum wa ila hadrati jami'il anbiya wal mursalin alaihi wassalatu wassalam wa usulihim wa furu'ihim wa ila hadrati jami'il awliya wal ulama wa jami'is siddiqin wa syuhada'i was salihin wa ila hadrati jami'i walidina wa jami'i masyayikhina wa jami'i muallimina wa jami'i man yahduruna fi hadzal majlisil mubarak khususan sayyidina al-ghafil akbar asyarif wa ila hadrati Mbah Shaleh Darat bin Umar Semarang wa ila hadrati jami'il mufassirin wal muhadditsin bi barakatihim wa anwarihim wa ulumihim wa nafahatihim wa asrarihim wa bimu'jizatihim wa karamatihim minallahi ta'ala fadailihim minallahi ta'ala azza wa jalla jalaluhu billahi walillahi ta'ala al-fatihah a'udzu billahi minasy syaithanir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin Rabbi ighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina amin Bismillah ya latif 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 ya Latif
Latifu ya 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 Latif ya Latifan bi khalqi ya aliman bi khalqi ya khabiran bi khalqi utubina ya Latif ya alim ya khabir ya Latifan bi khalqi ya aliman bi khalqi ya khabiran bi khalqi utubina ya Latif ya alim ya khabir ya Latifan bi khalqi ya aliman bi khalqi ya khabiran bi khalqi utubina ya Latif ya alim ya khabir ya Latifan lam yazal utubina fi manazal inna Latifun lam tazal utubina wal muslimin ya Latifan lam yazal utubina fi manazal inna Latifun lam tazal utubina wal muslimin ya Latifan lam yazal utubina fi manazal inna Latifun lam tazal utubina wal muslimin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi rasulika wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallama tasliman katsiratan abadan mithla dzalika walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Ngapunten lek angke rada kontal soalé sinaune dereng jelas. Bismillahirrahmanirrahim. Kalau ini awake mancik datang sinau ayat yang ke-45 saking Al-Baqarah. Bismillahirrahmanirrahim. Wasta'inu bis-sabri was-shalah wa innaha lakabiratun illa 'alal khashi'in alladzina yadhunnuna annahum mulaqu rabbihim wa annahum ilaihi raji'un. Lan padha amriya pitulung sira kabeh mukminin ing ngatasé sekabehane perkara nira kelawan ngempet nafsu nira ing ngatasé perkara ingkang sira sengiti. Kalau ini sampun. Maksud sing kula pahami disengiti temiki kan gampangane gampang wae wong awake ngempet ambek perkara sing awake gak demen ya wis gampang ngempete gak patek kangelan. Maksudnya ngeten lek kula pemanggih kula. Sesuatu yang disengiti itu yang gak didemeni itu tadi durung ketok ndek permukaan. Tapi dari akibat satu lelampah sing nanti kalau Gusti Allah dimunculno konsekuensi teko lampah iki mang. Nah, kan durung ketok akibat wau. Niku akibat ini kita sudah bisa membaca sesuatu yang panenane ora penak sangka tandurane awake sing nanti munculno panen sing gak nyaman tadi. Nah, sing kula pahami disengiti mang panenane mang sing disengiti. Kuwi awake kudu iso ngempet. Soale supaya gak nyalahno keadaan luwih-luwih pangeran. Supaya awake tetep dalam satu kesadaran pribadi ingkang kita niki nalika mboten mampu
ngempet perkara sing bakale panen perkara sing disengiti mang, awake gak sampe nyalahno takdir. Tapi awake bener-bener nyuwun ngapunten karo nyuwun pitulung. Nomor loro sebagai ayat bahwa awake iso nglakoni positif atau sesuatu yang menimbulkan positif itu murni pitulunge pangeran. Ayatnya di situ. Tandane wujude pangeran ten mriku. Soale awake duwe akal, duwe nafsu dan rasa sing kanggo iso milih piranti milih, punya modal untuk mampu dumuningi kodrat iradate pangeran didekek nek manungsa di antarane. Jadi wujude pangeran ngekeki kemampuan dan ngekeki kersa ning manungsa iki mang supaya menungso iki paham awake enggak mandiri dalam berdiri sendiri tadi. Jadi tetap ihtiyaj li ghairihi cara napa tauhidnya. Jadi independensinya Gusti Allah di dalam ngatur iki memang tampak di dalam ketidakmampuan kita sementara punya modal untuk mampu memilih manungso mang. Tapi ujung-ujungnya ternyata enggak mampu menghindari sesuatu yang enggak penak mang. Lah iki ayat berarti ayat lek Gusti Allah tetep sing bereksistensi dalam perilaku kita. Nah, di satu sisi niku, tapi di sisi yang lain, di sisi syariat kita punya rasa tanggung jawab ketika dikasih sehat, dikasih sempat, dikasih semangat, ngapain ndak memilih yang positif. Nah, di satu sisi syariat, di satu sisi hakikah pada hakikat yang sesungguhnya awake enggak kelangan ndelok ayate pangeran. Itu dapat dua berarti. Ketika awake gak iso menghindari perkara sing disengiti, berarti oleh loro. Oleh iso ndelok ayate pangeran sing wujud di awake, ambek oleh rasa tanggung jawab sing semakin meningkat karena pembelajaran dari proses ketidakmampuan mang. Ke proses jalan. Nah, dan terus alah mari cerita sing aneh kok anu mara buram ngene ancene mripate Sulaya nggih pun dudu perkara critane mripate wis kakean HP tapi mboten selot-selotan mboten jadi ini Enggak oleh aku. Beneran balik disebut betul Gak manfaat lho enggak tripod itu. Lain. Gitu. Ya itu bagian dari ketidakmampuan sing delok ayate pangeran. Nggih bener. Lan malih amriya pitulung nika nggih. Kita ini dikasih oleh Allah Ta'ala tips, tapi tips ini dari pangeran piyambak. Awakmu lek njaluk tolong ning aku oleh pitulunganku, ono tipsnya dengan thariqah ngempet. Nah, ngempet sing teko perkara sing bakal disengiti panenane. Pun nomor setunggal niku. Namine as-sabri. Lek bahasa lafate wasta'inu bis-sabri. Dan mintalah pertolongan kalian kepada Allah Dewi karena Allah Ta'ala sing jamin segala pertolongan sing wujud ning alam niki Gusti Allah sing dawuh ngoten maka kita alhamdulillah dikasih bocoran seperti itu bisobri minta pertolong sabar mau jelenterane Mbah Saleh ngempet diantaranya itu tadi satu itu tipnya lan amriya pitulung sira kabeh kelawan salat lan krana sedune salat iku abot terusane wa innaha lakabiratun kabirah itu besar tapi maknane antep abot ing ngatasé sira kabeh angin ora abot ing ngatasé mukminin kang khosyiin illa alal khosyiin khusyuk itu adalah merendahkan diri kita dengan kesadaran tahu diri ning ngarsane pangeran dengan segala kemahaannya. Lah andap asorim tentang tahu dirinya kita di hadapan zat mutlak itu tadi ini namanya khusyuk. Tawadhu, khudu itu hampir sinonim.
khusyuk, tadarru', khudu' itu hampir sinonim bahasanya. Nah, al-khashi'in khusyuk di sini adalah seperti itu. Cuman nek gambarane cara wong salat ngoten wis Allahu Akbar kawanceng ini padahal pas ndek omahe maratuwa kan ya beda. Soalnya aku kan tahu dadi mantu anyar biyen kan ngono. Ya apa-apa angel Kang menghindari niku angel. Apa maneh jip imamono jip. Waduh wis keliru makrote ngono wis gak penak maratuwa pondokan pisan bisa nggih. Tibane sedikit-sedikit kekhusyuan kita tadi tertantang. Walaupun ketoknya bagus secara zahir. Tapi sing memandang khusyuk di sini pangeran dhewe karena sing dawuh illa 'alal khasyin ya pangeran dhewe. Sehingga lek wis pembahasan ini mboten penting, pangalembonane wong iki belas mboten penting. Film ya apa wis orang ngaruh, sing penting soalnya cara pandang Allah Ta'ala terhadap kita dengan rasa yang kita matur dan kita ngadep. Cara hakikatnya kan ngoten estune. Dan itu juga menjadikan kita independen sebagai manungsa nyaman, tidak terbebani oleh pandang orang lain. Awake digawe penak mbek pangeran. Sehingga khusyuk tadi secara maknawiyah seperti itu kita kita jadikan pada gampangane karakteristik awake dhewe muga-muga. Semoga setuhune salat iku enteng ing atase mukminin khasyiin. Sehingga ketika Gusti Allah merentahno iku mang awake dari sisi mana kita memandang? Kalau dari sisi keteledoran dan gumampange kita sebagai manungsa, kaya-kaya perintahe pangeran iku bebani. Jadi ketika kita melihat dari sisi sportivitas kita sebagai manungsa, ternyata perintah pangeran mang anugerah banget. Soalnya semakin tenang uripe, bolone pangeran dhewe piyambak. Soalnya orientasi ini bukan siapa-siapa lagi bisa. Apa jarine sing menilai sing dawuh mang. Itu jadi pangeran nganugerahne dalam perintah itu. Utawi sifate khasyiin iya iku wong kang wis padha angyakinaken setuhune dheweke iku mesti bakal napa niki bakal opo iki kan ngaji gak apa-apa wis masa direkam niki napa niki kan ngaji bakal opo iki wong golek kacamata bakal pun golek kacamata bakal ketemu ing ndi. Alhamdulillah langsung bakal ketemu leres kayak Pak lho kan. Alhamdulillah kacamata. Nah iya. Nek kang atas yo nang pinggire, kang atas mana nang mbahe pojok. Kalau langsung leres niku. Nggih, kula kinten niku take kof keranten ana bundere leres kang kaji itu naik itu itu mblobore ten ngandhap. Kula wangsuli. Utawi sifate khasyiin iya iku wong kang wis padha angyakinaken setuhune dheweke iku mesti bakal ketemu pangerane. Terusane ayat kan ngeten, alladzina yadhunnuna annahum mulaqu. Bahwasanya mereka yang punya keyakinan, yadhunnu mriki jangan dimaknai secara bahasa nyono utawa menyangka. Tapi Mbah Soleh dawuh angyakinaken. Jadi ya tayakon. Jadi meyakini sudah menjadi satu keimanannya, dia akan bertemu dengan Rabbihim, dengan Tuhannya. Alladzina yadhunnuna annahum mulaqu rabbihim. Bahwa mereka akan bertemu karo pangeran dhewe. Ya kemang sing kita orientasi dalam segala kejadian awake alhamdulillah cara ngimani ngono wis kegeleken delok ayate wis gak butuh tondo cara ngimani. Maka niku diterusno kali pangeran wong khusyuk iku sing nyono sing meyakini kaya ngono ketemu pangerane bakal ketemu pangerane besok dina kiamat lan malih padha yakin sedune dheweke iku bakal bali marang subhanahu wa ta'ala wa annahum ilaihi
dan bahwasanya mereka hanya kepadanya roji'un, kembali bali marang subhanahu wa ta'ala ing dalem akhirat. Moko amales subhanahu wa ta'ala mboten keset, maksudnya amales ini membalas amal subhanahu wa ta'ala ing wong iku kabeh, yaitu tadi panenane man, dari akibat apa yang dilakukan. Tapi kembali lagi, kula nate maos tunggal riwayat hadis itu Rawahul Bukhari wa Muslim muttafaqun alaih, hadis niku ingkang man hamma bihasanatin falam ya'malha. Sapa wonge duwe angen-angen maknane mawon. Kula apal-apalan kok wedi terusane gak apal, malu saya. Niki mawon terusan man hamma bihasanatin. Sapa wonge duwe tujuan atau keinginan, hamma duwe tujuan atau keinginan terhadap satu kebagusan satu saja, hasanatan, satu saja kebagusan, falam ya'malha, dia tidak melakukan ternyata, maka iku ditulis ambek Gusti Allah indahu, dik ngarsane Gusti Allah dhewe, ditulis ing hasanatan kamilatan, sebagai satu kebagusan yang sempurna. Niku satu. Jadi kepingin tok tapi durung kelakon, Gusti Allah nyerat ndek ngarsane pangeran dhewe. Dan mriku bolak-balik kula pirsani kalimat matnul hadisnya indahu. Di Arba'in An-Nawawi sebagian naskah itu Imam Nawawi menyarai hadis itu. Padahal Arba'in Nawawi punya Imam Nawawi sendiri, sarai dhewe Imam Nawawi. Gusti Allah nyerate indahu. Kula memahami begini. Lho iya, untuk hal ini malaikat raqib atid ndak dibahas wis. Ngarsane pangeran dhewe. Artinya Gusti Allah ngajeni betul keinginan baiknya orang ini. Kula wangsuli, betul-betul itu. Artinya Gusti Allah ngajeni betul terhadap niat baik orang ini walaupun belum terlaksana. Artinya raqib atid sampai dipereni dalam pembahasan ini. Berarti dianggap ngarsani pangeran langsung indahu. Itu dianggap hasanatan kamilah, satu, kesempurnaan. Nomor dua, ana wong kepingin ngelakoni elek. Sing apik dhisik. Hadisnya pokoknya 4. Kepingin ngelakoni apik. Terus faya amaluha. Dheweke kok iso nglakoni. Maka dheweke pertama Allah Ta'ala nulisnya bi asyri amsalihha, kelawan 10 hitungan. Ila sabi'ati mi'ati dhi'fin, sampai kepada 700 hitungan. Indahu juga, nek ngarsane pangeran juga. Sampai wong iki lek dadi wong jero, ila at'afin katsiratin, sampai tumeka lipat ganda. Gusti Allah maringi akibat yang baik dan surga sembarang kalir niku wau yang tanpa hitungan sudah. Kalau katsirah itu sudah tidak ada bilangan di situ. Sepurane mboten napa-napa, makanya ada kalimat sama ndak ningali ten Waqiah. Itu ada 3 golongan, washabul yamin, washabus shimal. Terus sing al-muqarrabun. Ulaikal muqarrabun fi jannatin na'im sullatum minal awwalin wa qalilum minal akhirin. Ahli tengah meniki mboten masalah gak surga gak neraka, mboten. Tengah ahlullah. Untuk di sini panjenengan ningali ten Waqiah. Jelas itu. Bagi 3 ini. Nah, di pusat mana? Ojo banter-banter wong jero pisan. Nggih. Artinya begini. Bahwasanya sebetulnya kita ini dalam segi amaliyah biasa saja masih dikasih akses kepada bilangan yang tidak sudah dalam hitungan lagi oleh Allah Ta'ala. Setiap manusia kathah contone ana wong wadon, cerita yang masyhur itu, ana wong wadon, orang ini ngapunten, sebagai perempuan yang terhinakan di kacamata masyarakat pada umumnya. Jadi musafir ketika mau mencari air, goleki krana wis
wis gak punya perbekalan air, golek akhire dheweke iku mang eruh sumur lega ono ciduke karena sumur di tengah perjalanan. Yang ada hanya khuf dari orang perempuan tadi, sepatu kulit yang sambung itu kan khuf. Cara wong Indonesia sepatu obrok itu. Turun ke bawah, gak iso gawe ngombe ngene wis langsung dicaket ngene, mungkin naik karepe engko dinikmati di atas. Gak diombe nisor. Lah, munggah kan sumur di kalau ya iki sementara ndelok YouTube ya. Kalau ndelok di napa kita lihat di Arab itu kan sumurnya nggak begitu dalam dan lebar. Terus batu-batu niki. Kan begitu memang. Nah, terus merangkak begini naik sepatu sing isi air, khuf sing isi air ini tadi mau dinikmati, tahu-tahu ada anjing sih. Melet-melet. Wis anjing iki kaya-kaya anjing gampangane anjing buas krana ndek tengah padang pasir. Tapi kok dia nggak berperilaku buas, dia langsung paham iki ngelak lek ngono. Kebuasannya hilang. Krana wis biasa wong lek wis sak buas-buase lek kadung njaluk tulung mau ngelendeh gak karu-karuan. Karakteristik makhluk. Nah, paham, perempuan ini paham. Dilalah rasa welase iki mang ngalahno rasa butuhe. Kula wangsuli rasa rahmate. Dumununge Rahman Rahime pangeran sing dheweke iki mang dilalah mencuat betul cahayane ngalahno kebutuhan dirinya yang sampai mundut air ke bawah. Dikekno ning pirik mang. Dan itu sampai habis. Wa fi riwayatin sing kula kepireng, sampai habis. Diterusno ae gak apa-apa. Karena ndelok semangate anjing yang anu. Begitu selesai sak tutuke, dhek gak kumanan. Lho ngalahi dhek teko kono iku mang. Langsung dapat fuyudot niku rasa sing gak ditemu karo ilmu. Wis murni fadhole teko pangeran. Faidur Rahman ini jamaknya fuyudot, Faidur Rahman. Nah, kitab Faidur Rahman itu rasa sing gak ditemu ndek wong ilmu, wis murid teko nurullah, teko cahyane sing Gusti Allah maringi hidayah. Nah, Imam Syafi'i kan dawuh fa nurullahi la yuhdali asi, maka nur Allah taala kan tidak berikan pada orang yang durhaka kan. Ada satu kaidah itu. Cuman orang ini karo amal siji sing kelakon. Kok iso munggahe sampai dadi wafiriaten sing kula nate kepireng jadi termasuk pengagengi pangeran. Waliyun min auliyaillah. Jadi waliyatun min auliyaillah. Mirsani kayak ngeten kan berarti Gusti Allah taala niku sangat asik terhadap hambanya ketika hamba ini terus benar-benar dia sebagai manusia yang sebagai manusia. Unsur nafsu hewaninya, unsur nafsu egonya, wis macam-macam itu sportivitasnya benar-benar mencuat. Nah, itu Allah Ta'ala menghargai. Nah, ini hadisnya betul ilaat afing kathira. Maka ada sebagian hamba itu yang yadkhulunal jannata bighairi hisab, mlebune swarga tanpa hisab. Soalnya mizan lah ono bobote ya, jenenge timbangan. Mizane amal niku lah ono bobote ya, Kang. Niki gak apa-apa wis baba wis gak apa-apa didik. Mizan amal niku kan ono bobote ya. Lah lek sakniki timbangan niki kula angsal saking guru nggih, mboten ngawut mboten. Soalnya ini saya kitabnya wis sampean goleki dhewe mbuh nyelempit nek kitab apa karo wis. Pokoke sampean patosi piyambak. Namanya timbangan itu ada takarannya. Saiki lek di luar kapasitas takaran, overload, ngerusak dateng timbangan, kalah derajat mizan. Krono hitungan wis nek ngarsane pangeran dhewe. Timbang rusak timbangan iki wis gak usah dihisab iki lak ngoten. Gampangane cara guyone. Mbuh iki sesat ora, mbuh babar gak apa-apa. Nggih, Pun. Yang jelas tujuan kula mek ngeten.
bahwa fadhole Gusti Allah tidak pernah dibatasi oleh pemahaman manusia manapun. Bahwa fadhole Gusti Allah, anugerah Gusti Allah, wallahu dzul fadlil azim. Fadl anugerah Gusti Allah al-azim. Gak iso diimbangi karo hal-hal yang menjadi nopo keterbatasan makhluk menyimpulkan. Nah, supaya awake bersyukur. Dari bersyukur niki awake engko cara ibadah iku bunga. Mboten atas dasar kewajiban sing ya bener-bener wajib men pancene. Nah, pun mantun. Terus ada lagi yang begini. Kula tutupkan hadis niku ya. Ada lagi yang orang waman hamma bisayyi'atin. Dheweke kepingin nglakoni elek. Falam ya'malha. Tibane gak sida lakon elek mah. Gusti Allah nyatet wong iki hasanatan kamilatan indahu. Dicatet ndek ngarsane Gusti Allah indahu ndek ngarsane Gusti Allah dhewe hasanatan kamilah kebagusan sing sampurna siji. Karena dheweke gak sida nglakoni tujuan Allah sing diangen-angen mang. Maka dari gak sidane niku wau menjadi satu penilaian positif yang sampurna nek ngarsane Gusti Allah. Niki sing dewe Gus Pak yang kita mungkin sering lihat bahwa sesuatu yang mubah itu jangan dikatakan sebagai sesuatu yang biasa-biasa. Karena dari kemubahan ini kadangkala orang memang menghindari maksiat. Gampangane nalika awake ngopi. Kaya gak lapo-lapo, tapi dengan kita ngopi mang ternyata menghindari dugem, menghindari ngerum, menghindari anu misal ngoten. Artinya dari sesuatu yang ketoke mubah niku wau ternyata kita makanya ya gak oleh sih awake moro-moro ndelok wong gak lapo-lapo terus awake menilai. Kecelik awake nalika ndek ngarsane pangeran tercatat sebagai hasanatan kamilah. Wajali orang lumrah awake ndek sok. Terakhir niku saya wa man hamma bisayatin. Saiki kepengin nglakoni elek. Terus kelakon elek. Lah kok catetane ngeten ten hadis niku Rawahul Bukhari wa Muslim. Maka iku dicatet ndek ngarsane Gusti Allah sayyi'atan wahidatan. Siji ndil oleh ngarani. Lek nika kan hasanatan kamilatan. Satu kebagusan yang sempurna. Sing ninggal ngomong ya hasanatan kamilan, satu kebagusan yang sempurna lagi. Ini yang sing kelakan sayyi'atan wahidah. Sebagai konsekuensi krana Gusti Allah wis ngekei piranti nika untuk memilih nika manusia. Sing awal kita bicarakan tadi. Nah, maka ketika melihat itu Kang, kita melihat ayat-ayat yang bersifat perintah, bersifat ancaman, kita nggak fobia. Akhirnya kita pandang sebagai dibalik itu ternyata kalau kita bahas anugerah semua ayat itu tadi. Ujung-ujungnya ketika Allah Ta'ala mengancam dengan satu ayat ancaman maupun wahyu tadi mengingatkan dengan satu kewajiban, ujung-ujungnya itu tetap sebagai anugerah pengingat sebagai manusia sportivitasnya cek muncul kembali. Sepurane sing kata muga-muga manfaat. Amin. Alhamdulillah rabbil alamin.